Mangga no. Dan hari ini sistem itu tertata. Ini loh, tertata, ketemu berbeda-beda. Loh kuwi salat kan. Akhirnya kita diarahkan ke sana, tapi saat kita diarahkan ke Masjidil Haram pada saat yang sama, umat Nabi sadurunge Nabi Muhammad, sistem pengarahannya ke arah Masjidil Aqsa. Kuwi yo kuat umat Nabi Musa jenengane Yahudi, umat Nabi Isa jenenge Nasrani, termasuk umat Nabi Dawud, siji cekelan Taurat, siji cekelan Injil, siji cekelan Zabur. Iki urip bareng. Ga iso menang-menangan, nek menang-menangan tumpes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Ora iki mixing rodok sensitif rene. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bin sepuh, para hadirin wal hadirat, gundang manis wetan. Ini cara Malang nih gundang legi. Kalau beri gondang manis, wetan, sing kulon ni ten, sing lor betul ni ten, dalam, jembatan wau, gih, ni alhamdulillah, jam rolas, langkung, lebih 20 menit, gih, pulau tuh kimriki. Saya perlu nderek sareng-sareng memperingati Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Isra Mi'raj niku dipun dawuhaken Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul azir bi abdihi lailan. Niku sampeyan aja lali. Dadi Isra Mi'raj niku lailan bengi. Ya yamine ngeten iki. Dadi mula peringatan Isra Mi'raj niku yamine niki. Gini ki peringatan Isra Mi'raj sing asli yamin ini. Jadi mulakno aja komplain. Lha ki peringatan Isra Mi'raj niku bengi. Yamin ini ki sing bener. Malah isih kurang rada esuk meneh. Sing pas niku jam siji saja ini. Lalu ngepas nah. Lo peringatan ini kan memperingati sesuatu yang pernah terjadi dan diperingati di hari dan waktu yang sama, tapi di tempat yang berbeda. Tapi kan ini yang ini udah ini kurang esok isi, kurang sak jam. Jadi Kanjeng Nabi ini ku dalu buat tenawan. Mula kejadian Isra Mi'raj niku panjene wong bengi. Ya sepi. Sepi. Gak ono kancane. Mila jelasno Isra Mi'raj niku mboten gampang. Kudu kiai sing pinter tenan. Lho nggih. Soale Isra Mi'raj niku
pelajaran paling angel teng Islam niku ya Isra Mi'raj niku, aja sembrono sampean. Kiai kok diundang peringatan Maulid Nabi, ngono gampang. Lah memperingati lahirnya Nabi bayine onten. Sing nulung bayine nggih onten. Seksine kata nek Nabi niku lahir, terus jenengane menungso niku pasti tau lah lahir. Peringatan nuzulul Quran. Iki gampang le jelasno wong Qurane niku ya ana bedunduk ngene gedhe. Seksine ya onten. Peringatan Hijriyah niku tambah gampang wong critakno Nabi hijrah. Kancane ana. Di kancane niku enten. Seksine onten. Dugi Madinah disambut niku nggih enten panggonane. Napa male peringatan Maulid apa peringatan pitulasan tambah gampang niku. Jelasno nek wong teke ana. Bung Karno niku ana tek proklamasine won. Lho tapi nek peringatan Isra Mi'raj niku aja meneh kok kula. Wong sahabat sing ngalami niku ana sing ora percaya. Lho. Pada saat Isra Mi'raj niku diaturke kalian Kanjeng Nabi, niku sing percaya meh loro tok. Jenenge sahabat Ali kali sahabat Abu liyane mboten percaya. Gimek loro niku tok. Sing liyane niku mboten nesu gara-gara ne meng sejaminane nameng bahwa Kanjeng Nabi mboten tahu go. Goro mek niku tok. Nek mbot Kanjeng Nabi niku gora-gora ngono ya. Wis minggat sahabat niku. Sebab peristiwa niki bener-bener murni urusane Allah kali Kanjeng Nabi, tidak melibatkan siapapun. Ada sesuatu diceritakan numpak buruk ngono. Sampai saat ini kini ku yang buat nanti saya ngeroh terminalnya buruk ini yang dia kan saya ngeroh. Gaji gaji tak kok sopo, ngusak sini udah eneng. Lalu kan cani malaikat Jibril, sopo sih kisah tak kok malaikat Jibril, orang orang sing tahu petruk, sing tahu petruk jari ini Lia Eden bian. Enggak. Sing akhirnya ditangkap polisi. Akhirnya polisi Indonesia terkenal gara-gara iso nangkep malaikat Jibril. Dadi mulane nek sampean ana peringatan Isra Mi'raj ini, sampean nek ngundang kiai aja sembarangan. Kudu ngundang kiai sing pinter tenan. Nek kiai tanggung ngono buper. Boten-boten iki guyon. Lho karena muskil, Isra Mi'raj itu angel dipahami. Wong minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Sampeyan ngerti sok ning di Masjidil Aqsa kuwi. Ning Palestina napa kok diarani Masjidil Aqsa? Aqsa niku napa artine? Aqsa niku artine adoh sing ra umum adohe. Cara wong Jawa Aqsa niku maknane Jabal Kat. Nek adoh ngoten niku bait, bahasa Arab niku bait niku adoh. Tapi nek adoh sing ora cetho niku Aqsa. Jabalikat. Lha mulane teng Al-Qur'an niku wonten dokumentasi Aqsa niku wonten. Waktu wonten sahabat sowan datang Kanjeng Nabi. Sahabat niku mboten ana sing kenal iki wong endi ngono bentuk raine ya ora umum. Klambine ora umum, cukurane mungkin ya petal-petal ora umum lho. Niku teng arep masjid. Kabeh tangan iku sapa? Mbu. Wong model ngono ku wong kondi mbu ra sing ra. Nek wong ngono ora ra. Wah akhire wong niku begitu weruh Kanjeng Nabi langsung mat. Mat. Wo sahabat liyane kan jengkel. Lagi uang cerah cerah itu malam muni ini mati piye? Utu apa? Padahal sahabat itu ya Habib Allah, ya Rasulullah, ya Syafi Allah. Lagi ono mati. Kira-kira nangki ini misalnya kulo diundangin terus ono fake muni sampai mesti ono su. Oke kaget ikut sopo Pak Dene apa orang tak kira-kira. Kira-kira terus kulo tengen lagi ngene terus tengen beri gue neng fake, mau fake. Mesti zaman dia juga gini sopo. Lah zaman ni ku genten uang ni ura jelas ku sopo. Kerti kerti undang Nabi muat mat. So kapat liane mangkeli sopo tapuk lambi.
Ternyata Kanjeng Nabi ojo jarno kondene. Akhirnya kan mlebu. Begitu tengah jengi Kanjeng Nabi langsung kondok. Mat. Apa aku kudu nguyuh ya. Ya nguyuh wae. Kengken nguyuh niku mboten madhes toilet tapi langsung nguyuh teng ngarepe Kanjeng Nabi teng jero, Mas. Jadi sahabat Umar itu kok tawarik pedang aja diketok kulune. Umar ojo. Ngene-ngene iki ya santriku iki sahabatku ning kok desa adoh kono. Ning desane kono pancen nguyuhe sak gon-gon wong iki. Ana bantrek ya diuyuhi, ana wit pelem kalenan ya diuyuhi. Ngene-ngene iki ya santriku, tapi iki santri gondang legi. Kira gondang legi, kira-kira ngono, gondang manis nggih. Gondang manis wetan ana ngono kan. Lah, wong kaya ngeten niki teng Al-Qur'an dipun sebat wajah amin aqsal Madinah. Jadi aqsal Madinah petite kutho. Jadi kulano Masjidil Aqsa karo Masjidil Haram. Niki panggonan niki ado. Lho kok semengi niku. Zaman semonten nggih wong Arab niku mboten model saipi angin nggih. Dadi yo angel dipahami. Wah akhirnya apa mana terus tambah munggah lah langit. Wah tambah bisa angel loh. Wong ora ono gatut kaca teng mriko. Lah teng mriki kok tadi saya nyantol-nyantol sini wong ono gatut kaca. Wah tambah geger iku akhire ono sing ngarani Rasulullah. Apa kesurupan, ono sing ngarani kesambet, ono sing macam-macam lah. Wong jenenge wong ora masuk akal. Wis ngene-ngene dalam situasi koyo ngoten niku. Sing paling seneng nih Abu Jahal. Abu Jahal ini tasyakuran memperingati gilanya Rasul. Wah, Muhammad Sidan itu loh, syakuran, tasyakuran, syukuran, syukuran. Abu Jahal ini moro nih ini Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, mana Abu? Ono apa dengarin sampai ini sore sore ini? Enggak. Aku untuk kabar dari awakmu baru munggah langit itu tenan. Lho, iya man, Nabi tenang gini. Top, berarti hebat. Tapi sokabatku ora ono sing ngandel lho kan. Enggak usah dipikir wong sokabatmu iku cah goblok-goblok wis ora ono sing ngandel. Pantes ae nek sokabatmu enggak bisa mencerna Isra Mikraj tong. Sokabatmu kelas budak wong kelas Bilal lho kon paham ora paham. Cah bodho-bodho wis ora usah mbok pikir. Kanjeng Nabi diem-diem ngoten niku kali Abu Jahal. Dikandani sokabatmu bodho. Iki jenenge kalimat hakin urid bil batil itu ya niki. Kalimatnya bener yang kuarepe panjenengane cangkeme Abu Jahal lho. Tenang ya tenang. Ngene-ngene Mat. Timbangane kancamu iki ra ono sing ngandel. Piye nek dongengan Isra Mikrajmu diceritakno ning kancaku? Nek kancaku iki jeneng wong-wong hebat, koleha-koleha saya ini kelas intelektualnya cendekiawan. Dadi nek cerita Isra Mikrajmu mbok critakno ning nggonku, mesti do ngandel wong kancaku wong hebat kabeh. Ngene ae sesuk nang omahku tak undange kanca-kancaku iki. Tak boleh no untuk tak masak no sing enak. Langkur ini yo kape yo koncoku tak undangi. Timbangan gue pidato neng sahabatmu kau neng ngandel pidato wae nanggonku nanggoni konco-koncoku tak undangi wis beres lah tak panitia nane. Wah akhirnya wong kape diundang oleh Abu Jahal. Halumi. Terus Kanjeng Nabi dirawuh nih kongkon pidato jelas no Isra Mi'raj. Wong dijelas no nawong Islam merang ngandel lo pemeneng wong ka. Nah, tapi gayanya Abu Jahal arep menjebak jebakan Batman nih. Berarti akhirnya Kanjeng Nabi rawuh, Abu Jahal mempersiapkan hidangan, wong lupuk Kanjeng Nabi dikongkon pidato. Jadi sampean nek kepengin ngerti, ketua panitia Isra Mikraj pertama, yo Abu Jahal nih. Kuwi sampean pengin ngerti, ketua panitia peringatan Isra Mikraj pertama kali. Ya Abu Jahal ini uangnya. Pun dia Abu Jahal ini. Terus pidato Kanjeng Nabi bete pian Kanjeng Nabi cerita Isra Mikraj ini. Lah tapi wong pancen iki wong jebakan Batman. Akhire niku ngawur. Ya Muhammad, apa? Iku nih antarane Masjidil Haram karo Masjidil Aqsa iku warunge piro? Lha mosok Kanjeng Nabi ngitung warung kan yo. Kowe iki pertanyaan-pertanyaan sak seneng ini kok. Jare nang Masjidil Aqsa. Iya aku tekan Masjidil Aqsa. Nek Masjidil Aqsa iki cendelone pira? Pertanyaan-pertanyaan sing ora mutu sing jengkel sing ora iso ora gampang. Wong ini pertanyaan teknis kuantitatif ngono.
Ngopo kowe, Mang? Wadi lawange piro Masjidil Aqsa? Wah, ora iso ngitung, sawat koro. Gentenge piro? Ora iso apa sing ngitung genteng. Niku padha. Menjenengan asli pundi? Grobokan. Grobokan. Tak takoni iki grobokan asline. Asli apa ora wong grobokan iki tak takon. Sampeyan kok grobokan niku mriki? Nggih. Tak itu. Cagak listrik kit mulai grobokan sampai mriki. Loh. Oh, berarti koro iki tak teko grobokan lho. Kaya ngoten niku coba. Iku pertanyaane sira mirung jengkel lho niku. Ora ngitung lho masih mosok arep dalan kok ngitung cagak listrik tekan mriki. Lha ngene kanjeng nek takoni warunge piro? Ego-egoane piro? Lah ngono lho ya. Wah. Iki wanengan. Ha niku lak jawabane wong kucluk. Weh. Wah ya weh. Lha panjenengan asli Kudus? Oh, asli Kudus. Tak takoni iki pertanyaane. Nate teng pendopo? Nate cagake piro? Lho ya kok ora ngitung. Wah lho, wah kanjeng Nabi diulempari niku. Wah. Akhirnya Allah nimbali malaikat Jibril. Ya Jibril, enten apa ya Allah? Hil Nabi ku ditakoni persoalan teknis, ya mudhuno. Kula kenapa ya Allah? Kono siaran langsung. Lho cara sak niki ku siaran langsung wujude Masjidil Aqsa dibeto dateng ngarsane Kanjeng Nabi. Akhirnya delok hitung pira ora lha niku. Dadi zaman biyen wis ana siaran langsung. Streaming live. Lagi akhirnya hitung cek gendeng-gendengnya piro 2500 gak percaya hitungan dhewe. Akhirnya oh iya bener Nabi kan Nabi iso akhirnya pun lewat kan terus ya wes ini nah terus akhirnya sahabat oh iya bener Nabi Muhammad itu ragoro ya wes saya gitu terus ngeten jeng Nabi pun kula percaya pun nah penjenengan Isra Mi'raj ini mulai-mulai nopo. Aku dikokon sholat. Oh, sholat niku napa? Nyembah Gusti Allah. Oh, nggih pun, kula diulangi mboten. Ya iya wong kowe ya umatku kita ulangi sholat. Nah, kapan sing Nabi engko sore nglumpuk rene ya bar-bar magrib ngono peteng-peteng dari niki ya. Tak ulangi sholat. Akhirnya kelumpuk kabeh. Kanjeng Nabi sholat online carane ngoten. Allah Akbar. Kanjeng Nabi wong bar petuk Gusti Allah, ya wifi ini kan urip. Langsung. Jadi wusul cara anu ini. Jadi connect. Lah sahabat Ali, sahabat Abu Bakar melu. Allahu Akbar. Mlebu wifi ini Kanjeng Nabi. Lah sing batuwi-batuwi. Bangsa wong gudang manis ngoten niku. Kira-kira. Kuwi ne. Allahu Akbar. Koncone disikut. Gusti alahe kita ora Kang. Ora. Oh ya wis ngenteni mungkin ra ketok sebab wis peteng iki. Kan bengi iki magrib iki. Peteng dadi ra ketok. Wis kowe ditani. Wis rampung rusak-rusak. Malih. Kapan malih jeneng Nabi? Engko isa-isa rene meneh. Oh nggih. Bareng krungu usul li fardhu isi arba'ah ping papat Kang. Iki mesti ketok iki papat iki. Mau telu ya gak ketok. Tapi peteng ini kayak orang itu meneng, komplain mas meneng mana? Kapan malih kan? Yang Nabi, engkau subuh subuh ini, wah bisa tuh padang ini kira-kira kok kita usah dia. Rok aten lah, mek luru apa po, luru kita. Orang itu meneng, mundur mana? Bareng kapan malih kira? Engkau awan-awan ini bener, wah awan mesti kita, wong padang, soli for the dun arba, tambah papat nih tambah kita. Orang itu meneng. Mulak ngoten iki dikira sahabat iki sembahyang niku perlu Gusti Allah. Wong biasane nyembah ana patung, patunge. Wah, akhire krusak-krusek. Sing ngarep sembahyang sing mburi krusak-krusek ditakoni Nabi, Kang. Sembahyang kok ribut ning mburi. Ngopo doane? Ngapunten jeneng Nabi Gusti Allah ra kitok. Angel. Angel. Oh, Kanjeng Nabi ya mboten nesu ra kok goblok ngene ya mboten. Matur teng Allah ya Allah, umat kula ternyata mboten saged. Ternyata salat niku mboten gampil. Wong biasane eneng patunge niku mboten saged. Nggih monggo kersa panjenengan limulang kepripun. Didun ki malaikat Jibril, sadida bayad di siabi wa sadida sawadi sa'ri. Mahwal iman, mahwal Islam. Iman niku apa?
antu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rasuli wal yaumil akhir wa bil qadri khairi wa syarihi minallahi ta'ala. Sudakta. Mawal Islam, anta syahada an la ilaha illallah wa anna Muhammadur Rasulullah wa tuqimus salata wa tuti zakata wa tasum ramadan wa tahujjal baiti man istata'a ilayhi sabila. Lamahwal ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Wis ngibadah wis. Ibadah nang Gusti Allah kaya-kaya sira iku weruh Gusti Allah. Lah dene kok sira gak weruh, yakin Allah lagi weruh si sira. Oh, gigi-gigi pun beres umat kula. Kene kang nglumpuk. Pripun jeneng Nabi? Ya. Dawuh Gusti Allah ya lewat malaikat Jibril ngene iki. Kon ngibadah nang Gusti Allah. Kaya-kaya sira weruh Gusti Allah. Aja sing gak krungokno lho iki. Sampeyan kok konslet teke ngene gak krungokno iki. Iki soal iki jarang sing jelasno niki. Ayo krungokno sing tenan. Aja omong, aja ambekan. Krungokno sing tenan. Niki jarang sing jelas sampeyan kok bingung nek. Jadi ngibadah sira. Kaya-kaya sira weruh Gusti Allah. Jadi sembayang kaya sira weruh Allah. Allahu Akbar. Kaya weruh Allah goleki. Golek tenan, aku Gusti Allah iku golek ana. Tapi nek wis mbok goleki kok tetep ra weruh, ya wis yakino nek sira lagi diawasi Gusti Allah. Dadi ngene Allahu Akbar. Wis melek ngene kok gak ana, gak roh. Oh ya wis, aja ubah Kang. Awak dhewe diawasi Gusti Allah sing ganteng. Lha niku. Akhire sing bodho-bodho ya iso salat sebab nopo? Sebab sing penting rumangsa didelok Gusti Allah. Mula akhire sampean barang iso salat. Nek sampean Allahu Akbar, goleki pangeran kok ora weruh, kok malah weruh sarung bolong. Ngoten lho. Mboten napa-napa, oleh. Tapi sampean nek weruh sarung bolong aja lali nek sampean lagi diawasi Gusti Allah. Mula sarung bolong weruh sampean delok iku oleh, sing gak oleh niku dicunyuk-nyuk. Lah niku mboten oleh. Tadi uang nak diawasi ni, kau kita tetap antang. Tadi Allahu Akbar. Sampai pengen ngerungok no pangeran, kok malah orang ngerungu malah ngerungu ni bakso. Ting ting ting, bakso. Oleh, tapi sampai no jolali ni sampai diawasi Gusti. Allah mulo ngerungu bakso oleh, tapi gak oleh. Rong mangkok pak, nanti kau gak oleh, nanti kau batal. Paham betul ni? Allahu Akbar. Ngerti kan gerotak-gerotak, ya Allah kerupukku kudangan. Oleh sampean wong pancene arep ngrungokno pangeran malah krungu niku udan. Lah kelingan kerupuk, tapi aja lali nek sampean diawasi Gusti Allah. Mula krungu kerupuk kudanan ya ora apa-apa, ning aja mlayu ngangkat kerupuk. Nek kepeksa lali kok mlayu ngangkat kerupuk, balena no maneh lho. Akhirnya oh sholat itu gampang, sing penting rumong so didelok Gusti Allah. Akhirnya yo anteng Allahu Akbar, coba didelok pangeran. Lho akhirnya tenang sholat niku ayem, karena kabeh rumong so diawasi Gusti Allah. Lah bareng diawasi Gusti Allah rumong so takon tekan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula pun sakit sholat pun anteng pun rumong so diawasi Gusti Allah. Tapi Gusti Allah yang ngawasi kula niku keng pundi? Keng riku napa keng mriku? Cek kula niku ayem nek keng mriku tak jawab mriku. Ya Allah umat kula tanglet male, ya Allah jenengan le ngawasi wong salat keng pundi? Ya kandhanono, idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. Ono sing takok aku nang ndi kandhani, aku iki cerak. Tur aku kenai sing dijaluk. Oh. Lah nek ngono tok nggih. Jadi Gusti Allah cerak yo. Terus ngenai sing dijaluk. Oh nggih nggih nggih. Oh berarti Gusti Allah saya dijaluki kan Nabi ge. Iya, Gusti Allah iso dijaluk. Iso dijaluki. Wah akhirnya begitu dikandani Gusti Allah iso dijaluki. Allahu Akbar. Ya Allah, jaluk bojo ayu ya Allah. Ya Allah, jaluk suki ya Allah. Ya Allah. Akhirnya sing mau neng jaluk edat nyuwune dateng patung, dateng berhala, pun munda. Pun boten jaluk teng patung tapi pun jaluk dateng Gusti Allah. Lho iktikote wis mundak nang kelas lho. Loro pun duwe keyakinan nyuwun dateng Allah.
Lah jenenge wong jaluk suwe-suwe ya tertib wong gawa proposal ya kan nggo proposal kok kukar-kukur ya tertib Allah aku tertib kene. Pak lurah nggowo nang camat Pak niki nggih. Akhire salat niku tertib karena apa? Sesuai kebutuhannya. Sesuai butuhe, dadi wong sesuai butuhe ya tertib. Oh butuh jam semene nggo klambi apik, mulai tertib. Niku. Karena apa? Bu butuh, cuman resiko nenek butuhe dituruti terus ilang mana gak sembah? Sembahyang iki kelas loro, mundak nang kelas loro. Lah bareng sesuai kebutuhan wong salat nangis-nangis ngoten niku. Niki sak kampung kathah niku wong model kaya ngoten niki. Mangke terus mundak. Nggih, mundak karena keinginannya terus dijaluk, pengin mendekat, pengin karena jarene Gusti Allah niku koribun dekat, maka terus pengin mendekat. Lah begitu wong niku kok pengin mendekat, lah situ sudah mulai ada rindu. Mulai ono kangen, kangen sholat, kangen sembahyang. Lho ibu-ibu pancen kandhane angel kok. Aja omong, meneng kok sing apik. Tak tinggal mulai kok sampean. Iki ku gak ono sing jelasno. Sampeyan tau krungu dijelasno ngene iki karo aku. Lho mulane rungokno. Iki kuncine uripmu. Mengurusan sendal e piek ae. Apa meneh sing jero masjid iki meneng. Suaramu banter kru kok kene. Sampeyan ngenteni aku ngaji tekan kene wis 8 taun iki tak tekan kene aku. Iku wae tak gabung karo Kabupaten Demak, Kabupaten Kudus. Nek gak mau gak oleh bagian sampeyan. Lha iki kiai internasional sampeyan gak sembrono ngawur wae. Aja sembarang meneng nggak mulak no, aja apa padak doai, kok kita mutung tinggal mulai macamian. Ini tak jelas no, lo akhirnya begitu pengen mendekat, takon ya Allah umatku lo kok pengen mendekat. Dijawab dekatnya kayak apa? Ana aqrabu ilahi min hablil warid, aku lebih dekat daripada urat lehermu. Akhirnya wong-wong naik ke kelas 3 mulai takorup, pengen mendekat sudah mulai ada rindu, mulai kangen. Lah niki sak desa paling mek karek wong 12 nek ana. Sing salat karena rindu, karena kangen kaya wong pacaran. Mas engko tekone jam 7 ya jam 4 wis adus. Wong wis kangen gitu. Nah, wis pengin ketemu kangen. Terus wong niku nek kangen mesti bulet mawon to. Gribet mawon. Ora petono wae tatapan. Lha mulane wong nek wis mundak nang takorup niki zuhur, kali asar kok kesuwen salat sunat. Isya kali subuh kok kesuwen wis kangen iseni tahajud, iseni hajat, diiseni tasbih, wae macam-macam wong kangen. Subuh karo zuhur kok kesuwen iseni salat duha. Ning wong sing duwe ati kaya ngene iki sampean grayangi atine sampean dhewe. Wis tekan durung? Lho ya berarti urung kelas lho, urung kelas tel. Telu niki wong wis ngecek kangen tok karo Gusti Allah niku. Lha nek jenenge kangen mulai wong seneng nek dikongkon ya nurut. Mas aja ngrokok ya ora. Mas aku golekno martabak, pun digolekno tekan tindi. Lah mulane wong nek wis kelas 3 niku salat niku pun sagetan ha anil faksyai wal mungkar. Iso wis anti kongkon dicegah ngene, mulai rindu, grimis-grimis ya Bu. Budal wong apel masih bledek ya budal wong apel. Nah perasaan koyo ngoten niku sak desa iki ana 12 wis apik. Nggih. Ana 12 wis apik. Lah kene pun kelas 3 niku pun mundak. Nggih, pun mundak nang kelas papat. Cinta itu pasti menjadi hamba, menghamba. Kaya wong seneng niku nek wis mundak menjadi hamba. Lah niku mundak nang kelas papat napa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni. Niku wis ngamulo.
Nah kawula niku kitab nek kelas 4 niku kitabe kata Ihya Usulul Hikam, Fususul Hikam, Futuhatul Makkiyah. Kitabe aku kitabe ulama-ulama niku. Nggih, niku kitab-kitab besar niku. Lah niku wong nek wis kelas niku masyaallah. Ya wis kap ngawula kaya lurah kepethuk bupati ngoten niku. Pak lurah telepon bupati jam 1 bengi, mbok kumpulo karo bojo leren niku. Saking lho iki dorone kok pure budal. Dikokon ngopo e nurut? Aja ngasi bendorone iku sampe ngongkon, kok sing dikongkon ra eneng, pengine nyanding terus. Persis kaya ngoten niku. Dadi selalu berdekatan ngoten niku. Niku kelas 4, paling wong sak desa mung karek siji, ya karek. Arek loro wis luwung niku. Lah engko mundak nang kelas li limo, kelas limo ini gue boloplek. Anak entah tuh niat dipilih mang takaroni. Aku mau cari karpet musim penting eling. Ngini cek eling. Niu kelas si poro wali rawani bahas kulo kulurung tahu tekan kono. Besi kumbu, besi kumbu serat pasir. Nah, ini kelas limo. Mulanu nih kelas telu, kelas papat, kelas limo ini gue urusannya gampang menungso nih. Saya ngangil gue menungso kelas iji nih gila. Kelas koyo-koyo ngene iki wangel. Ning sawah koyo-koyo salat mule, begitu wayahe salat koyo-koyo ning sawah. Wis dilengani wangi, wis sujud iki lho isih eling wedhus. Nek mungkin kelas 1 dadi mulane. Allah. Mulane ana Allahu Akbar, Allahu Akbar, mak tek pengin salat tapi mung bokong ngenteni ngene sih. Ya ya ya. Mulane kiai nek ngomong kelas 1 niku kudu sabar. Mulane kiai-kiai NU sabar wong mesti dimong kelas 1 kabeh. Lah diundang zuhur setengah 12 ora kira moro. Soale napa tesih enak ning sawah, ning kebun. Mulane akhire kiai ini mundur sampai setengah lo loro. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gue kayak kurung teko. Robana ya Robana sampai pitung puteran ini belum teko. Akhirnya teko loro krepiak krepiak neng masjid ini ya mulai wudhu ge mulai wudhu. Wah misalnya sing teko makmumku begitu sepi gak ono suara banyu dinteni kok rungono tibae rokokan ngarep mas masjid jadi iya ini mangkel wis arep wudhu akhirnya tombo ati ya semegel nambah ni ati ni dewe ke wareng ku sik gak teko kia ini mangkel ya diuruki anjang anjang ya we lagi jirangkal teko li ngomong wong kelas ini kia ini takbir ya rasa aneh-aneh soalnya motone wong kelas ini jini ku urung so sholat semuni ini wajah tu wajah ya begitu wajah melek iya ndelok. Mula nojo ngasih Allah Akbar. Mesti kok kiai lagi aku nyetop apa mesti ngono lah. Lah mula nang kiai NU niku tenang nek selora nek ngene. Wis jurus, nggih lha ya menyen lah. Mula nang kiai niku jane kan kata tiyang niku sing gaya Allah. Lali nek makmume niku delok. Oh mamum kelas iji dikira tenaga dalam ngawe. Lha wis ngerti mamum kelas iji ini kok aja meneh kok digrayangi. Wong kesenggol sikile iki kulo jingkat. Lho ngono ku sik kober begeke-begeke grayangi sikile wong ngene iki sik kober. Ini begeke. Lho aja ngono wong mamum kelas iji. Sing sabar wong iki wong kaya-kaya. Dadi kaya-kaya ngaji, kaya-kaya ning omas, kaya-kaya kabeh. Lha mulane wong kaya-kaya sampean ngoten niku aja ngasi sembayang ijen. Mulus jamaah, jamaah. Oh, dadi lek ana apa-apa wong sampean niku kaya wong numpak bis. Numpak iki turu ngomel ngobrol gak apa-apa, sing penting ana supir. Supir sampean dhewe kok tolak-tolak nabrak. Lagi Allah, hai kebal, wes ngene wes inna solati wa nusuki wa mahyaya. Iku lho ngono tapi ati ini gini toko.
Lah ila lu mau nyang-nyangan kurang 500. Atine mbone endi padha lambene wis i'tikad muni inni wajjahtu wajh. Iya, wis muni inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Tapi atine mbone endi? Lah iku nek ora ana sopire keri sampean. Allah, oke mah. Lah iku nek ana sopire, mbok ya nyantol mbone endi? Allah. Hak kabar, si nyawan tolat ini ya Allah, aku ini diutang. Oh, si perpatu karo bojone lah yo, tenono kebar solat tak pamuk menelo. Kalau tadi aku hati ini boneng di, lah cara bang numpak kok orang sopir yang ngono ya nabrak mula nwe. Enakan ngono ni, aku sak waya-waya ni, aku karek bondo makmu. Man mula no gay macet ni gay nenek ku, gua madai supaya no sopir, sopire mula no gay macet, miftakus dakiri niki, gua pernah no sopire pernah sampai tekos rokaat terakhir, atahiyatul Allah akbar, nggak apa-apa sebenarnya makmu, man nena sampai mesti katut, sesuatu sampai ditakoni, piye solatmu, derek kok. Derek niki, derek kiai ini, niku. Nggih kan saya tetap ditakoni, endi salatmu? Sayyidina Ali majuse. Sayyidina Ali salat dipanasiki lho mboten kro. Kros. Lah sampean Allahu Akbar. Endi salatmu? Lho, kok campur wedhus? Campur angon, campur napa? Nggih wong kula niku mulakno, kula beto pasir, kula beto utang. Mula kula tumpakno angkutan, wong kula nggawa dhewe mboten kuat. Lah sik ajeng-ajeng tanglet, lah supire gini ku. Wong kula nameng makmu man lillahi ta'ala niku mulakno sampean aja pedhi ta pedhi. Lho sampean salat kan ora nggawa khusyuk tok. Sampean nggawa masalah neng sawah, nggawa masalah neng kantor. Gowo masalah neng omah, gowo saanane sampean gowo kabeh. Kit awal sampai akhir lho eling saanane. Sampai kira-kira linggis ilang 10 tahun ngono krungu, eling. Sampeyan hitung, sampean hitung iki. Sampai Allahu Akbar. Pirang detik sampean eling pangeran? Saliyane iku lak mbuh saanane ringeti tanggon koncone ya kambus. Rungatus yo. Asli, sampean jujur lah pada diri sendiri kan, jujur. Kira-kira sampean ini sholat di antara nih sing tenan, rokaat biro, murai. Aku gak percaya model kau sampean. Allah engkau. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanahu wa taala bikal ala alladhi khalaqa fa sawwa alladhi qaddara fa hada. Suwe nih. Terus ke? Ya, kan ada iki kok imame kok sing suwe-suwe disingkiri wong. Sesora jamaane. Lho, ngono iki lho. Saiki padha to. Awak dhewe zikir. Zikir iki ngoten iki guyane ta melu istighosah. Ya Allah, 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 ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah seliyong, ya Allah, Allah suwene, kira-kira. Wong pikir sing meles sing ora sembang karo lungguh niku lho, ping 100 sing paling khusyuk ping 10. Liyane wis ngomel sing gedeng kule gringgingen ning napa? Sing gedung nguyu, sing gedung ngising, kukur-kukur. Lha wong iki pikir nek sedonga lho ya ana ya. Wong donga ya Allah. Ono ya sing kukur-kukur, sing ngono donga iki ngene ya ngene lho guys. Lho, artinya apa? Khusyuk niku sing digawa ora khusyuk. Sampeyan salat niku pengen khusyuk tapi sing sampeyan gawa. Wis to, polisi, tentara, banser, angger sembahyang kok ono udan mesti kelingan sepatune. Lho, sepatuku kudanan. Yakin ini gue mesti kadeka. Ya Allah, kadeka gue mesti lu kau nih gue. Sampai sholat seanane sampai kowo. Lo kok terus
aku dhewe. Ya keri semen nggawa bebane kuwe kowe. Gak cukup. Salate sak jentikan, bebane sak bau kene. Aduh ya. Lah mulane wis mlebu rene pasrahno sopir. Ngono, supir ya sing hati-hati wong imaman ngono ya. Jengge. Lha niku mulakno. Untunge niku lho. Untunge napa? Sampeyan nggowo budal ngono niku. Ana tempat penitipan. Anten. Dadi ana tempat penitipan sing membuat salat niku ora bakal keri neng ndo neng donya. Nek salate sampean mesti keri neng sawah. Sak imame mesti keri. Ngaten lho. Untung ana kendaraan sing sampean teko masjid kene ya numpak meneh. Jadi kendaraan ditowing. Sebab napa? Mesti kene pun ini wajah kabeh rampung mesti Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Oh, mesti ana lho Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki napa? Numpakno salate awak dhewe nderek dateng Kanjeng Nabi. Sebab kendaraane Nabi sing jenengane sholawat niku bareng karo kendaraane Gusti Allah. Soale innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan Nabi. Yusholluna niku mudhorek. Ngaten lho. Mudhorek niku sedang berlangsung dan terus-menerus. Ben tau mandek. Lah sing nglakokno sholawat niku Allah malah ekat mula awak dhewe nggo penumpang sak gedhe sak abot napa nek pun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad melok kendaraane Kanjeng Nabi. Dadi salate sampean ditowing. Mula salat niku mesti ketompo. Ana salat kok gak ketompo wong diwacakno salat. Salawat mesti tekan mriko ming kualitasnya campur apa wallahu a'lam ngono to. Lah mulakno niku sampe ning bendina titip karo Kanjeng Nabi. Lah mosok titip kok ora kenal. Lah sampe mosok nitip bendina kok gak kenal. Mula supaya sampean kenal karo sampean titipi nggih. Soale sampean titip kata Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala kama sholaita ala sayyidina Ibrahim. Nggih. Lah seteng sayyidina Ibrahim awak dhewe fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram supaya masjid-masjid iki titip kabeh dateng Nabi Ibrahim didepno dateng Masjidil Haram. Lah niku napa awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkah mubah roka titip rono minal Masjidil Haram niki. Lha titip mriku pon. Soale titip mriku ge Nabi Ibrahim tau nitip Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwatin ghairi dzi zar'in inda baitikal Muharram. Nabi nitip anak putune ya ning kono. Rabbana liqimu sholata muga-muga atine bace gelem sholat. Teono titipe kabeh titip ro. Rono. Lah mula ana sampean mosok nitip kok ora kenal. Mula wong Islam terutama teng Indonesia dijak kenal dateng Kanjeng Nabi. Mula maulite diperingati, hijriyae diperingati, bot-bote napa cek kenal dateng Kanjeng Nabi. Mosok mendino titip kok gak kenal pun. Lho niku lho. Sampeyan kudu kenal mulane nek sampeyan dijak mulutan aja wedi budal. Wong pengin kenal nabine, bila perlu bayar, tokno dhuwit, gawe tuku ingkung, dhuwit tuku pitik, bila perlu sing soge, wis aku ae sing memfasilitasi apa kenalan karo Kanjeng Nabi. Mulo sing soge-soge bila perlu tokno dhuwit. Engko nek wong-wong niku kenal nabi sampeyan sing memfasilitasi, begitu sesuk sampeyan dadi komandan kloter. Dan niku mulo zaman riyen mulutan ngene yo tenanan. Sampai wong Indonesia iku entek pira dhuwit dienggo mulut? Mulutan. Ben mulan mulut mulutan nicro sampai ora ono kaya ngono wong kaya wong Indonesia. 24 jam tidak pernah berhenti mencoba mendekatkan diri kepada Rasulullah sebab awak dhewe niku nitip Kanjeng Nabi. Lah.
Niku lho hakikate ora koyo mulutan niku peringatan lahir ngono iki mboten. Dari sapa? Cek ngerti lahire nabi iki mbiyen piye? Hakikate piye? Waktu Isra Mi'raj iki Kanjeng Nabi kepiye? Hakikate piye? Nuzulul Quran iki piye? Hakikate piye? Niku ta'aruf, kenalan kali nabi supaya napa? Tukul mahabbah dateng Kanjeng Nabi lah iya wong bendino tak titipi masa kok gak seneng ayo sampean. Ana bocah nak nek dikongkon-kongkon-kongkon ngono sampean gak seneng ta karo bocah iku? Ya seneng. Nah hakikate teng mriku menumbuhkan mahabbah. Mulane wong Indonesia napa sih sing mboten diperingeti? Diperingeti. Soale awak dhewe niki gak kenal dhewe karo Kanjeng Nabi. Sing kenal langsung niku sapa? Ya sahabat. Niku kenal langsung. Sahabat terus akhirnya tinggal Nabi, sahabat mulang kenal Nabi datang tabiin, tabiin dikenal ke Nabi, kale sahabat seto kenal ke Nabi itab tabi utabiin kale tabi terus ngoten niku lawak dhewe niki dikenal ke para ulama ngaten Kanjeng Nabi mulang ana dhe peringatan sampai gak ana enteke. Indonesia paling banyak peringatan. Paling kenal Nabi wong Indonesia. Mangkano sampai wong Indonesia niku kabeh dititipno dateng Kanjeng Nabi. Ketika Indonesia masyarakatnya beda suku, bangsa, agama, titipno Nabi ngoten mawon kali para sepuh. Nek ana menungso beda-beda, agamane, sukune, bangsane, kehidupan berbeda-beda, melu Nabi sebab Nabi ndawuhaken kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i. Ya ditangker sampean wong NU dibeat mesti ana kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'i. Ya dihiduplah sebagai pemimpin yang saling bertanggung jawab antara yang mimpin dan yang dipimpin. Kehidupan berbeda-beda tapi saling tanggung jawab niku nek cara nabi jenenge ra'iyah. Ra'iyah itulah yang dipakai oleh para sesepuh untuk menyatukan Indonesia dalam perbedaan agama, suku, bangsa. Dalam konsep ra'iyah diserap ke bahasa Indonesia menjadi rakyat. Satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah untuk menyebut warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Loh, mulakno jombo arani negeri tohut kan? Nah ro'iyah itu yang ngumpul jenenge musyarakah, lahir konsep masyarakat, berbeda faham wasyawir humfil amri lain konsep musyawarah. Sebab yang sing noto poro wali mulo daerah ro'iyah diarani wilayah, ya sebab sing noto poro wali al wali duwe wilayah itulah yang akhirnya jadi NKRI. Mulo santri penerus para wali NKRI harga mati. Nah sing ora penerus wali ya sak senenge ya karepmu. Lho itu. Mangga no dan hari ini sistem itu tertata. Nih lho tertata, ketemu berbeda-beda. Lho kuwi salat, Kang. Akhirnya kita diarahkan ke sana, tapi saat kita diarahkan ke Masjidil Haram pada saat yang sama umat Nabi sadurunge Nabi Muhammad sistem pengarahannya ke arah Masjidil Aqsa. Kuwi yo kuat umat Nabi Musa jenengane Yahudi, umat Nabi Isa jenenge Nasrani, termasuk umat Nabi Daud siji cekelan Taurat, siji cekelan Injil, siji cekelan Zabur. Iki urip bareng. Ga iso menang-menangan, nek menang-menangan tumpes. Akhirnya kali Gusti Allah ya wis uripo bareng kiblatmu kono karo kono. Wong iki kabeh ya umate biyen keturunan Ibrahim. Ibrahim gadah putra kalih, setunggal Ishak gadah putra namine Yakub, Yakub namine pun Israil, di anak rolas jenenge Bani Israil. Nabi sedaya Bani Israil kiblat di Masjidil Aqsa. Dirubah dateng Nabi Muhammad kiblat di Masjidil Haram. Dua masalah dunia masa depan kalau gak diselesaikan di zaman itu akan jadi masalah di masa depan. Mulo dirampung no urusan Masjidil Haram karo Masjidil Aqsa. Mulo Isra Mi'raj itu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, boten minal Masjidil Haram ilal Jekulo, boten. Lengge niku wis mulane lakum dinukum waliyatin wis.
Dan itu hari ini kita menikmati untung ono Isra Mi'raj. Lek ono Isra Mi'raj padu awak dhewe wong tidak ada resolusi konflik. Jadi Isra Mi'raj itu resolusi konflik masa depan. Saiki sik urip kabeh. Ayo, umatnya Nabi Musa, umatnya Nabi Musa duwe sinagog, duwe pusat jenengane Israel. Umatnya Nabi Isa duwe gereja, pusate Vatikan, pemimpin tertingginya Paus. Wong Islam duwe Masjidil Haram. Iki nek gak diresolusi tabur. Wis kiblatmu kono sing gak oleh napa? Wala antum abiduna ma abud wala ana abidum ma abadum liyane petuk kan makane terusane alladzi barokna haulahu dua tempat ini diberkahi sing saiki akhire barokah Masjidil Haram Masjidil Aqsa tepung gelang teng Indonesia umpluk-umplukan kaya bubur gak bisa dipisah salate isih iso dipisah tapi sarungmu gawean Cina gak iso dipisah kan. Nek mbiyen sik iso dipisah saiki gak iso. Ayo masjidmu ya. Kainanmu pasir mbok gedhok dhewe, watu mbok gedhok dhewe, tapi semen karo pesine produksi pabrik-pabrik dari Eropa. Sampe nanti lapo loro-lorone barokah. Betul kok wong barok Nasrani Yahudi niku ya teko Masjidil Aqsa membangun peradaban Eropa. Sampeyan seneng ora seneng ya kuwi faktane. Sampeyan sembayang, tapi sing gawekno sampeyan wudu sing saiki urusane ora padasan, tapi urusane sanyo kran kale pipo. Sing ngurus Mas Pi, Mas Pion, wis apa sampeyan? Tempopo saiki aku lho ngombedekan sedotane Cino. Biyen ora ono ngene iki pisah dhewe-dhewe. Tekan ya tekan di kokop ngoten mawon. Sak niki masyaallah. Lho iki donya. Enggak bisa. Mulano. Nggih ta? Lha niku mulano sampeyan ojo sembrono donya niku ida apa? Ida arata syai'an yaqul lahu kun fayakun. Lekun ne Allah niku dadi donya. Lekun niku saking kana. Kana niku akhwatuha koncone ya. Akeh, okay. Timun ning donya niku koncone akeh saiki wis tempuk. Zaman Nabi Adam dereng petuk wong gek sak keluarga tok. Nggih paling ribut perkara anak, ribut karo bojo. Nabi Adam gak mulih-mulih Siti Hawa komplain. Nah di Mas kok gak teko-teko karo sapa ning kono? Awak dhewe gek wong loro, Dik. Jok ribut ae lah. Baru itu masalahnya. Perjodohan. Nabi Ibrahim ini masalahnya lagu bangsa Mesir, bangsa Filistin saiki dunyo tepung pung koyo ngene iki sampeyan nanti lapo. Iku ning jero iku ngopo to iku? Cacile iku kon tuku jajan. Ojo rame ae. Ya le, ono tuku lato-lato. Nang etek-etek ngono ojo rame-rame. Nggih, cacile gak gua ngaji tok yo, nenturu. Wes. Lah iki dak jelas no. Ini kita niki. Jadi allazi barokna haulahu niki tepung petuk-tuk. Sampeyan gak iso saiki. Haji sampeyan urus ziarah teng Masjidil Haram, tapi sing nggawa pesawat iki wong Yahudi. Yahudi mati kabeh nglangi awak dhewe. Loh. Panser, tentara, polisi sampai ngerti bedane. Soalnya apa tulisane? Nah, anane tulisan sebab di bordir mesin bordir yang mereknya butterfly. Kawean ci, Cina lu kau yang ngerti nih gila. Jadi donya ki tempok. Kulo ngaji ki sepai keris sing gawe wong Jepang. Nah, pengajian sing iki sing ngeprint. Ya Sony mereknya paling kayak Epson. Lho jadi gak bisa, ini pengajian ini lho, kelengkengnya kok Jepang, eh kok Thailand, niki ini Amerika, jeruk santang sih, ini bisa tempok kabeh, ini gini, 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 kayak petuk dunia. Mulanya orang Islam itu kok sembrono dino iki. Karena ini semua sudah dinas, ini barokai Masjidil Haram, barokai Masjidil Aqsa, dunia ini memang loro niku tok. Enggak tak?
tokohnya ya cuman itu sing kene Nabi Muhammad, sing kono Ibrahim. Awak dhewe yo ngakoni Ibrahim, sing kono ngakoni Abraham, sing wong wong Hindu India ngakoni Brahma. Nek arane Ibrahim garwane Sarah, nek disebut Abraham garwane Sarah, nek disebut Brahma garwane Saraswati. Lho sampeyan nempel lapo nek wis ngono kuwi ya yo. Makanya kita di Indonesia dari dulu terbuka karena ketemu dengan berbagai dinamika. Kono ki Indonesia opetit-opetit hancurkan bunuh Yahudi yang langi sampean Kang. Nah ini dianggap tidak revolusioner. Untung ada peristiwa Isra Mi'raj. Jadi ada resolusi peradaban yang hari ini bisa kita pakai. Awak dhewe dadi wong sing gak senengane mundur nek gak ngerti mundur. Iki wayahe demokrasi mundur khilafah. Wayahe dhuwit mundur anti bank, kembali ke emas. Lho, iki mundur kabeh ta wong-wong niki mundur. Lah iki wong nek mundur kabeh bangsa merusak. Ini era demokrasi produksi Eropa menyelamatkan manusia dengan sistem demokrasi. Suria pengen mundur jebol bangsane. Ayo Libya pengen balik khilafah hancur bangsanya. Seluruh manusia harus bersahabat, harus berteman. Antar agama, suku, bangsa harus berteman. Mesir gak mau waktu itu, pengen podo Islam itu, gawe Ikhwanul Muslimin, jebol bangsa Mesir. Akhirnya ketua Ikhwanul Muslimin digantung karo wong Mesir, jenenge Mursi. Ayo. Pilih kira Libya ya hancur. Saiki Taliban ning gene Afghanistan. Iku mung bakas jenggot iki tawuran gak nentek niku. Lho karena apa? Itu urusan-urusan yang bisa berubah-ubah. Tapi dawuh Nabi dengan konsep ra'iyah, kaono sing iso memberlakukan kecuali Indonesia. Dadi negeri paling sunnah iku Indonesia. Mangkane aja kaget. Akhirnya Arab satu bangsa pecah puluhan negara. Cina satu bangsa pecah puluhan negara. Afrika satu bangsa pecah puluhan negara. Tapi kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Aisa. Nah sistem ini berjalan. Makanya kita ini enak ae. Sing mundur-mundur ya ruwet. Bank haram, ya dosa sampean. Wong hari ini semua orang pakai bank. Kenapa? Menungso nganggo duit. Duit itu produksi bank bukan produksi KUD ngawur ae. Nek sampean apa anti bank aja nganggo duit. Silakan Anda berbagi dengan kembali ke zaman uang emas. Enggak apa-apa. Uang emas sak grame sak juta, sak pentil ini cilik ini digawe keping kaya mung cilik ngoten to nggih. Iku iso, sampean gawe gak apa-apa, tapi nek sampean arep tuku kangkung regane 1000, nyuwile piye iku? Lha kan ini fakta ini donya, Kang. Sampean maca Quran ya mesti nganggo duit. Karena apa? Percetakan Quran iku utang bang sak durunge dituku negara. Lunga haji yang nganggo bank wong pilot gak gelem disangoni. Ayo. Loh, makanya kiai Indonesia iki ora gampang kram sering karena apa? Iki ketemu dan kita sudah dikasih resolusi. Oh, kuwi sing penting wala antum abiduna ma abud liyane iki campur kabeh. Lu ngono, gawe saja salat gawe peci, gawe nang Cina nu peci putih lu. Nengge, jangan kan di border ini kainan butterfly, semua tidak bisa. Sing terbangan, namanya itu kayu nih kau kene, Kudus terkenal loh, kayu terbang kau kene, kayu sawo, aman kulitnya wedus, tapi paku pinese ku Cina, namanya. Nengge, nah itu makanya Allah di barokna kau itu terjadi hari ini, makanya yang mengingkari itu, yuk runtuh bangsanya. Bagaimanapun juga peradaban Akson itu membangun Eropa. Sing sampai neng kono yo ono sing sampai gak nikah barang, bot-bote nopo mengemban misi nopo? Misi agama. Aja mbok alani wong ngono mesti elek rusak. Ya ora mesti. Ono malah sampai sing cecer-cecer neng kono-kono ngene. Angrono nyu. Lah ini ada semua punya keinginan dunia menjadi baik. Bahwa kita kemudian oleh Allah dikasih. Gitu, dikasih apa? Dikasih agama Islam. Tapi la ikroha
fitin, ojo maksa agama nang wong. Nah, hari ini kita udah jadi di sini, ka iso sampean, Mas. Lah itu lendonyo. Makanya Gusti Nabi mawon lek ngendikake kepenak ta nggih. Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fitin. Sapa sing dikersake dadi apik kali Allah paringi ngerti teng urusan agama. Lah khairan niku nakirah. Khairan niku nek nakirah maknane khairan kamilan, keapian kang sampur. No lapik sempurna mboten teke menungso niku teke Gusti Allah. Mula nek ana menungso kok apik mesti apik bareng liyane. Pengajian niki mestine nggih sae nggih. Sae to? Sing paling sae sinten? Niku kula. Kiai ini no. Dinteni sampai jam 12 gak mulai-mulai kok. Wong kiai apik. Ngombene gede dhewe degan. Tapi kula nek ajeng muni apik ya gak enak wong kula ketok mriki niku diundang panitia. Lek mboten diundang panitia ya kula mboten ketok apik teng mriki. Lah nek pun ngeten niku apik kula apa panitia? Ya gak iso kula gak teko panitiane elek pengajian. Niku gak loro tok niku pun ribut. Antara niku kula kali panitia iso gelut rong dina kono rampung nggih. Nah, terus apa meneh sampean kabeh melu-melu sing apik kula kiai. Lah kok iso? Kula gelem teko. Lah nek ngono, lah nek kula mboten teko niki mboten pengajian. Lah apa cek son ngono kaya puban. Lah kaya kanon teh ngono lho wis berusaha kabeh. Sing muni paling apik akhirnya tukang son nggih kula sing apik kiai. Lah napa? Lah nek sone tak pateni ya bubar. Wes tu. Lah sing apik meneh sapa? Ya tukang masang tenda. Soalnya mboten dipasangi tenda kudanan ya bubar. Lah apa tukang masang tenda iki salate sregep ya rung mesti. Wong biasa tukang tenda iki bolong-bolong bayange. Wong ya gak ono kiai kok masang tenda ya gak ono. Rindunya sing ngoten niku. Lah mulane hal-hal itu kita selalu menggunakan kebersamaan. Sehat mangan mawon Allahumma barik lana napa mboten barikli. Napa mutakalim al ghair mboten mutakalim waqta. Ya mangan iki rombongan. Sing masak sapa sing nandur sapa? Jangan-jangan kita makan anggur di sini yang metik mati cokot kubra ini ya gak ero. Jadi di antara makanan yang kita makan hari ini ada tangisan anak-anak yang ditinggal orang tua. Gak ero sampean. Ngombe teh sawenang seger seram ngono diatane sing ngombe teh sing teh sing tak ombe ini ternyata wong iki cokot ulo mati ini gak ero. Ayo. Awak dhewe mangan enak seger diuyahi. Padahal kan ini kadang gak ngerti jangan-jangan supirnya truk mati di pangan apa tabrakan ini dalam ini karo sampean mangan enak nganggo uyah sampean karo sing gawe uyah niku ning tambak karo nguyu yo karo makane jenenge niku mirip to uyah uyo lu kan member niku curiga kula niku asine niku sajane mboten keng laut tapi nguyu sing gawe tabak lho. Nggak bisa lah ini lendulnya tepung kok yang ini sampe remuni apa? Ini sampe nyuting aku live. Gitu, sing memfasilitasi ini Mark Zuckerberg. Jenengane WhatsApp karo Facebook. Sing gak nom, anu, pengen orang Korea jenengane Samsung. Ini apa lagi? Ini. Ada yang, lu tiba-tiba sing gawe kembang palsu ini sopo, ini ya. Lindungnya semua berbagi, makanya mlebu swarga niku zumaron, rombongan ra ono mlebu swarga kok ijen-ijen nih. Nek dalu niki kok kiyaine mlebu swarga gara-gara pengajian, kabeh ya melu ha. Mlebu swarga banser ngateng ngene ya mlebu kabeh. Ndung ge senajan banser ngomateng ngene karo ngomel wis gak teko mau kiyaine iki jenenge ora ya. Tapi niki sesuk mlebu swarga dhisik lho niki. Amin. Timbangane kiai dhisik banser. Ngecek lokasi. Wene ngono kuwi iso dadi viral ribut lho ya mungkin piye ngono kok wange. Ngecek lokasi. Ini terjadi hari ini kabeh tempuk. Makanya beruntung kita sudah menyiapkan sistem sing seperti dikendaki Rasulullah. Akhirnya kemudian kita menggunakan sebuah cara-cara yang itu diterapkan betul hari ini oleh Nahdlatul Ulama. Mursis itu sudah, makanya NU ya NKRI harga mati ngono. Gitu. Hasilnya saiki karena NU ngerawat. Jadi orang berbeda-beda ini, ro'iya berbeda-beda saling tanggung jawab, ini bagaimana disatukan? Makanya Nahdlatul Ulama ini ku menggunakan ayat waqtasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Bagaimana agama ini tetap menjadi bagian dari alat pemersatu yang berbeda-beda. Lha ngono ku sing iso mengen otak.
Carane piye? Ya agama iku jangan sepi, jangan sendiri. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an ud'uni astajib lakum. Kondo donga-donga iki kan perintah personal, perintah ijen-ijen, tapi nek sing ngongkon donga Allah sing dikongkon kiai, ya dongane gak kelem ijen bareng, Pak. Bareng untuk membangun kebersamaan antar umat ini. Makanya kiai ini donga bismillahirrahmanirrahim. Ngono tok liyane amin ha. Amin amin. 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 Terus pegelen. Amin. Kiai ini paham. Walhamdulillahirabbil alamin. Lah dadak sing kepengin donga tambah kathah, ya dijane ngalon-alon ku kudus. Begitu sampai di alun-alun kudus, apa yang terjadi? Kudus berzikir istighosah kubro. Lek wis tekan kono, roiya melu kabeh. Bakul bakso yo teko, bakul tahu teko, bakul batik teko, bakul plembungan teko, bis pari apa odong-odong Pak. Ayu-ayu kabeh. Wong donga barokah nggo tuku jajan-jajane barokah, tiange wangsul gue bayar SPP, SPP ini barokah, anaknya oleh ilmu barokah. Iku nih kiai, makanya kuat, kerukunan terjaga, ekonomi berputar. Iku lo NO. Makanya NO ini gak sampai 100 tahun ya tahan. Kalau begini terus 1000 tahun ya masih tahan, insya Allah. Ini gila. Ana wong maca selawat. Ya selawat ya silakan. Ya ya ladina amanu sallu alaihi wasallimu. Wasallimu. Tapi nek sing selawatan kok kiai, tanggane dijak, ya selawatan, selawatan. Akhire ana selawat dadi selawatan. Akhire ta masjid kono. Marhaban ya nurul aini, marhaban, marhaban. Marhaban ya dal husaini. Allah marhaban marhaban masjid kene masjid kono wassalamun mustamirun belakene ada jandat masjid kono masjid pojok meneh ya Rasulullah salamun alaikum lengik masjid pojok meneh ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam, salam alaika. Anglia numpak perahu. Rata begitu kabeh pengen melu sholawat, dijak budal teng alun-alun ku. Kudus bersholawat. Begitu kan kono, apa sih gak payu slayer, payu sepanduk, payu sampai gagang pancing, Pak. Payu ngin-ngin. Rana sing tako agamamu Kristen, rana pokoknya dodolo gelaran payu. Loh, apa sih gak payu? Rukun. Nih sing rawo kok Habib seh, kain putih payu kabeh. Ya no no, ya no no. Payu. Nih sing rawo meriku kok mafia solawat, kain ireng payu kabeh. Segala yang ada dalam hidupmu, jos. Wih rukun. Nengke bakul kain ireng payu, bakul katok suwek payu. Nih bis mafia solawat yo. Kowe suwe-suwe ngono pawayu kabeh ngawen. Solawat sebelum mati ngono. Sampai rodone Vespa payu. Iki ubul beli gusali. Ndene iki ayo sampe gak payu sound system payu. Tero payu. Apa sing gak payu lho ngene iki lho jeruk payu lho. Ayu kabeh NU membangun kebersamaan. Ana wong mati, kabeh sepi nek wong mati wong duka. NU rame, tetep ngekei mangan. Tonggo gak ada duit, utang-utang no. Lengge. Lha soalé ciri-cirine wong takwa niku nopo? Alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra'i. Bisa bersedekah dalam keadaan lapang, dalam keadaan sempit. Lha sempit itu bapaknya mati wis iso nyukut tamu utang. Ono sing ngono utang, orang hidup tidak boleh diberatkan sama orang mati. Hedul. Kowe sampai gede bapakmu ya utang. Lahirmu operasi sesar ya diutang-utang no wen. Gak iso bayar SPP utang derep lho kan dani tak ada nih amen. Utang gak iso tuku susu ya utang, gak iso sampai diutang no gawean nopo.
Lha yo gedhemu ya perkara utang kok ngawur. Iya nek kon anake wong sugih. Ana wong padha kerene ni utang, sampai utang sampe gegere bungkuk wong tuamu ya perkara utang. Lho sampean niku gek urung iso ngopo-ngopo diutangno, begitu wong tua gak iso apa-apa, utangno. Ngono iku anak sing cerdas sing ngono aja pintu. Iya ngene kadang iso ngono aja utang. Lho iku minal faqoin yo kowe. Setengah saking rombongane wong pekok yo. Leng kita utang lho wong tuane dhewe gedhekno awak dhewe niku. Ya Allah, duwe wedhus didol, duwe apa didol, sampai orang mangan diwangi. Sing penting anake mangan lho. Lho kok begitu bapakmu gak iso ngopo-ngopo kowe ora gelem utang. Iku anak kocluk yo ngene. Lho akhirnya kan terus nah, apa? Telung dino, pitung dino kumpul kabeh sampe khol, engko pasar payu, pasar melaku, ziarah ya bis pariwisata Pak. Payu nyambut tamune para wali ning makam ya dodol kathok payu sego payu ning muriane lojek Pak. Payu sae parijoto ae payu uwi gembili payu lho ganyong garut payu kabeh. Sampai entutmu iso bedel ning kono. Lho artinya apa roda ekonomi yang diputar berapa mangkano wingi ono corona rong tahun raziaro bis pariwisata bangkrut. Ayo, sampai neng goni karuseri akeh sih nggak dicukuk. Lu yang kayak gini pakai anu, ini akhirnya roda ekonomi berputar. Apa yang dibayangkan oleh negara bergeraknya sektor informal yang baik karena tidak ada investasi tanpa lapangan kerja. Tapi Indonesia tanpa lapangan kerja orang bisa menggerakkan sektor informal karena pasar digerakkan oleh para ulama dalam satu tahun triliunan menggerakkan roda ekonomi mulutan ini pirang triliun saya Indonesia zaman putar. Nah itu ditanggung karo bupati gak bangkrut bupati ini. Berapa triliun itu ya hitungan nih pengajian ini iki 50 juta itu loh entek itu rung sangun ini kia ini. Lengan ini hitungan ini. Nah ini tapi ini kerukunan terjaga. Neng jero makam la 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 urung rampung sak bis sebelah teko salalo ala mau kamat salalo ala mau kamat ora nek ribut gentenan ngono ya ora sebelah ibadallah rijalallah aghizuna ya ajalillah kono au la la lillah sanallah bi fadlin. Ngono ya rari gentenan ribu ora pojokan teko meneh ila kadratin nabil mustofa mukammatin ngono ku ya ora nek sing fasih mbah ngono ya ora pojok kono meneh teko ngawiti ingsun ana teko cah siji ora nggawa rombongan jaketan mlithi tolah tolah wah iki paling cupet tolah tolah dari jakete dibuka rombongan saking gundang manis wetan ditenggo teng bis ngono ya lho apa tuh mana lu lek ae itu akhirnya wong kene ziarah teng Surabaya wong Surabaya ziarah Kudus wong Kudus ziarah Bangkalan ziarah Jombang ziarah Cirebon setiap tanah yang diziarahi adalah tanah-tanah di mana gurunya dan disemayamkan di situ setiap tanah yang diziarahi di situ gurunya disemayamkan pasti akan terbangun rasa cinta terhadap tanah-tanah itu itulah cikal bakal cinta pada tanah air mulane ora ono teroris iku seneng ziarah. Lah ora sing dibedeni. Ya ngebom Surabaya blung ora wedi nek santri, ngebom Surabaya wedi kali Sunan Ampel. Ngebom Kudus wedi Sunanku. Kudus lho itu lho cikal bakal hubul watan minal iman. Lah. Terus kiai niku ya pinter, soalnya wong nek wis ngomong agama niku menangan, soalnya atas nama Gusti Allah. Wis menangan, mulane kiai niku didom loro. Kiai sekti kali kiai kurang sekti. Nek kaya kula ini kiai ra sekti, mulane dijarno mawon. Soal iso diinterupsi Gus wis bengi leren ngono ya leren kula. Tapi ono kiai paling sekti sapa? Kiai nek wis khotbah Jumat. Iku paling sekti, ora ono wong wani. Sapa sing arep nginterupsi khotib pira ana? Mbok tuwek kutu ora ono tip pun ora ene lho. Kiai paling sekti.
mulakno kiai sing sekti niki supaya ora ngawur nek munggah mimbar cekel tongkat kali maca tek. Supaya nopo? Supaya ora ngawur. Ngono nek teke iki ucul, sepul ki pas angin cekeli bawon itakulloh. Itakulloh. Tongkate ora dicekeli ucul glundung. Mangkane wong nek cekelan tongkat maca tek khutbah niku santun. Itakulloh. Itakulloh. Begitu tongkate jarine bid'ah tanpa tongkat tanpa tek, tangane mulai ngene-ngene. Saudara Jokowi ya mulai ngono iku mlano. Sing kocluk-kocluk sampean delok lak masjid e gak ono tongkate, sampean delok ngono lho ngono. Iki ono tongkate. Gak ono tongkate mulih aku. Lha itu lho. Jadi ada mekanisme namanya apa? Namanya social engineering. Ono. Oh, gak ono sampean tak critani ngene. Terlalu ndeso sampean. Lho. Itu terjadi, makanya akhirnya mekanisme negara, mekanisme umat berjalan bareng. Dan itu di bawah naungan Nahdlatul Ulama. Jadi cocok kaget, sistem silaturahmi yang dibangun oleh NU memungkinkan untuk terjadinya kekuatan besar berputar, saling mendukung, saling menjaga. Hasilnya apa? Loh, ini loh. Hasilnya apa? Islam ditinggal Rasulullah, dipindah ke Eropa macet. Dipindah ke Eropa macet, ke Arab apa ke Afrika macet, ke Amerika yo ora mlaku, ke Cina yo macet, ke Rusia macet, tapi yang dipindah ke Indonesia tumbuh subur berubah menjadi kekuatan muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia. Sing paling akeh Indonesia, wong salat paling akeh Indonesia. Wong sembahyang paling akeh Indonesia, masjid paling akeh Indonesia. Loh, ayo wong haji paling oke Indonesia. Organisasi Islam terbesar dunia dan Indonesia adalah Nahdlatul Ulama. Ayo mana Nahdlatul. Lah itu makanya Nahdlatul Ulama kuat karena teknologi NU ya wis teknologi Isra Mi'raj. Jadi Isra Mi'raj kan masa depan. Waktu Kanjeng Nabi munggah kan disuduhno peta dunia ke depan kayak apa gambarnya. Dan itu semua ditulis karo Allah teng Lauhil Mahfudz. Itu kan harddisk terbesar di langit sana, cloud kuwi carane ngono. Itu cloud iku, catatan dunia dan seisinya sampai godhong tiba wae ana catetane, sampean uripe pirang tahun catet teng mriku. Diregister teng mriku. Lah saiki teknologi kan teknologi satelit. Sama persis kita menggunakan handphone pakai kartu yang dihubungkan dengan satelit, diregister. Sampean nganggo data ya konangan, sampean nganggo apa ya konangan. Ngono ya tetep dicatet, bayar pulsa. Sampean iso kirim gambar, iso kirim apa. Tapi nek ra istra duwe, sing penting duwe kuota. Nek gak duwe, ya golek wifi gratisan. Nang warung.co.id. Lah NU diajari ket biyen. Sampean nek kirim donga, kirim Fatihah, kirim Quran kok ra duwe wifi, ya golek wifi gratisan. Carane piye? Tawasul ila hadratin Nabi ilmus. Wafa wa ila jam tawwa niku terus wa ila jam muslim lan muslim akhir. Ana aku sedulur ruhi Pak Dewa Dulal pate kabet ngono. Ya share it ya kebagian kabeh. Mulane nah, dhewe bendina wa ila jam ilmus muslimin wal muslimat wal mukminin wal al ahya minhum wal amwat. Dene ku ngoten niku ya tutuk wong anggo wifi Nabi ila hadratin Nabi ilmus. Wafa jenenge tawas. Sul, wong gak perlu donga kok iso didom ra iso. Halo, aja meneh donga bal-balan wae iso dibagi. Lho sampean kan ra perlu ning Qatar, wong siji tok nyuting dibagi sak donya lewat satelit jenenge siaran langsung bagiane padha jame padha. Mula nek ana wong ra percaya donga iso didom, wong iku gak duwe TV. Lho, sampean iki mung gondrong ngono ta? Ya Allah, aja dicukur. Kok kancanan aku. Iku kancanan aku. Gak ke kancane sampean gak kok gak gondrong jenggot tok ning to. Ya nggih, lha niku makanya ini teknologi masa depan. Jadi masa depan kita udah dijelaskan nyawane awak dhewe diregister. Nggih. Apa alas tu robikum qalu bala syahidna terus dikai paketan nyawane semene urip paketan entek ya kik ngono. La yastakhiruna sa'ata wa la yastak timun ra maju ora mun mundur lho ngono begitu wayar dipateni malaikat ya di GPS ngono tok ngono kik
Mlano nggih ngoten niku dunya. Hari ini teknologi itulah. Bila kita panjenengan sedaya alhamdulillah ngoten lho. Lah niku sampean gak ngrungokno, gak ero koyo ngene-ngene iki dunya ngene iki. Lah mlano masih tengah-tengah wingi tenono. Ih kiai internasional. Apa no gak tak sumbungi wong gondang manis iki. Wong gondang manis iki wong panjenengan wong sumbung. Wong arep muni gondang legi wae gak gelem nek gak gondang manis. Sing gak podo tanggone. Nggih tak asline kan gondang legi tadi. Tapi ben gak podo gondang manis. Padahal gak ono sing manis. Tak cawang gitu mau gak ono sing manis bal sih nanti. Tibake sing manis-manis jero masjid. Nggih masyaallah ngene lho, amma ba'du. Nggih muka dimah ngaji gek rampung nih. Ku dereng mulai. Lha niki dereng mulai kula gek muka dimah. Lha kan kula gek sampir. Wong Isra Mikraj kok yamin lho. Nggih wis sesuk meneh tak terusno. Amin. Kita nyar tadi. Pentangu. Oh wis mulai ya wis. Miftahud dakirin. Oh tak kira Miftahud din. Ana wong Malang lho sampean kok sik ero ae ngono. Sik urip ta wonge. Nggih mun sampeyan sing kok barokah. Amin amin. Eh muga-muga manfaat Al-Fatihah. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'im wa syakir. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim. Wa'adhim sultanaka Allah mafta'a ilayna fatuqal arifin. Bikmatika wa nsalana rahmatak wa dhakira wa nsalana rahmatak wa dhakira. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, abihaq rabbana naskan dhamu dhuryati bibadin gharidhi jari bintakal muharram. Rabbana li yuqimu sholata fajal abdul man nasi ta'wila mazmuna sallam dhamu syukurun. Ijal awladana dhuryatana dhamu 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 khair alih sholat alih badan muslimin khair mahmin iman. Liabayna umatina masyaykhina masyaykhina wajadu jil masyaykh gundang manis ya Allah. Namun wetan. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم اللهم لا تحرمنا اجرهم ولا تفتنا بعضهم واغفر لنا ولهم اللهم اجعل قبر مدمرات الجنان اللهم اجعل مدمرات الجنان من القبور بنا لا اله الا الله محمد رسول الله واكمل من ارجي الى ربك راضيه مرضيه فادخلي في عباد واخرج لنا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم محمد الحمد لله رب العالمين الفاتحه رضى الذين انعم عليهم من المغضوب عليهم ولا الضالين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sebagai penyelidik, kesemua itu, kesemua itu, sampai transit, itu,